atuh wae. Apa kan?
Pilihannya yo piantun kene kok yo kono terus. Kok yo cetok temen to yo. Layu dhewe. Kok yo pinter men. Oh ngono. Kok yo milih sing kuwi mbok yo liyane wae to. Yo sing liyane wae. Ya, aja sing kuwi. Golek sing sijine maneh.
Ya, aku ora kleru. Ya, nggih. Nggih. Waktu ini mas Jan anjir ini tanggapan yang bulung daerah ini Jan 5 tahun pisan 5 tahun pisan kejutannya anjir ini ini mayar ya ada piye timbang pijet ada-ada ini pijet lho iki bejo masyarakat apa temu kemudian masyarakat lho mugu kosong munggu iki bakul es liwat ya asline es diborong ya iki mau bejo masyarakat kene sing nyepaki dalan sing wis cor-coran ning kono nang makadaman ora bojone lara kabeh lho ya ora maido wong masyarakat kene iki lek reokan Bu badhe teng ndi Bu badhe teng ndi Bu yang ngene kula oh yang harga nomor waduh lah iki lho Bu ajak sangat betul masa iki alah waduh repot olah lah apa tetap sukane iku ya ya bedayamu no oh foto nggih betul oh foto riyen kan Bu aja nggih Bu aja Prapto Prabu Wangi Ayu Tawi bijaksana nyukani berarti Bu aja iki wonge ayu tur wonge apa lek maneh luman apa berung tas nemen wis disangoni muga-muga Bu aja matur sembah nuwun mugi-mugi diparingi seger waras ya mugi-mugi diparingi umur ingkang panjang panjang amin mugi-mugi diparingi seger awake wis kabiyen diker dhewe ning kene iki ora umum ya nyapa perjuangane yang dhewe iki rene iki ora umum nyapa perjuangan alah jan ning kono boto ku kok bejut mergo nyapa danane to heeh ora ning kono iki ning kene masih ora umum penontonnya semua kadang-kadang rampan cewek rampan cewek mayoritas penontonnya cantik dia sumeh sapa wong gelem sing sumeh bakal tambah ayu iki termasuk primadonane biyen ya paling cantik di Bu sinten Bu Sarini Bu Sarini tekanana Bu Sarini tekanana Bu sinten Bu sedap Bu Sarini dengan Bu Tumi iki Sarini Tumi cantiknya buncis wis wong kene ayu-ayu kabeh yo ngene muga-muga masyarakat kene ayem terus yang penting awake dhewe ngucapne sik bar iki pentas nah ya muga-muga halal bihalal Kartapura 01 semoga masyarakat kene lantaran tarunane tambah kompak amin semangat melaksanakan halal bihalal ini kita tahun depan yo tambah regel amin sing Pak Lurah Mbak Lurah sing bos-bos niku boten sah nyawer tahun ngarep bodo aku rene apa jumuk THR yo wong iso gregesel
Karang-karang tarunane luar biasa. Apa? Bocahnya luar biasa. Luar biasanya apa? Guyub rukun. Heeh. Muga-muga Karta Putra 01. Heeh. Muga-muga Sansaya Jaya. Oh iya ya. Muga-muga sukses selalu. Sukses selalu. Tansaya Rembaka. Seniman ini yang termasuk mempersatu bangsa. Betul. Budaya. Ora-ora reokane iki ditekani anu Maratungga. Maratungga. Jaga coper sak sapine teko kene. Jaga coper. Sak manuk bos sapi teko kene. Terus endi mau reok saka kula teko kene. Aku geblek. Ya teko manuk. Ayo dilanjut. Dilanjut dicepai jate. Yo. Sarini. Mereka lewat ke saja. Dan tak kira nek ancang-ancang ono arep atraksi. Atraksi cowok dhuwur teko dhuwur terop. Lah kok kok mlayu ning kono tok nyapo. Kene sapa? Patil ning kulon kono. Ning kono ora ana patil ana pato. Wah iso. Kowe iki didelok wong sak ning Bali mbok ya sing semangat. Kok kono kok ngene ae. Heeh. Yo.
Lah, kamu mulai kan? Gue udah sampai ngocrok lagi. Gue barawan stres ya ini. Kayak lo. Gue malah tok jak udah alpokat.
Lah iya. Pasangan gue minta. Yo.